Iki kepiye Kakang? Ana bocah wani ngidak-idak para dewa. Iya. Ya mau dipanti ki bangsa tenan kok. Aku ki doyak bocahe Melayu. Lah kok dicekel karo ya mau dipanti. Bareng bocahe teko aku dithukke nyoh ngono iki. Walah oleh ngidak-idak kaya ngidak-idak batang ae. Nandur ngunduh ya ta. Utang nyaur wong iki ngunduh karepe dhewe kok. Kowe ora dikampak-kampak. Oh, aku dewa resik kok Le. Aku ora werna-werna kok Le. Oh, kemaki to ra. Lah iya mula wong ki ora sah kokean kowe dadi dewa ki dadi contone wong sing ning Arcapada kono. Lah kowe sing nglungguh ning dhuwure polahe do kaya ngono kok. Engko nek ngantek wong sing ning ngisore do gugat kowe iki do arep iso apa coba? Iki lagek wong siji lho. Iso ngorak-arik kayangan ora ana sing iso ngladeni karo bocah iki lho. Ayo! Bocah iki. Maju arek. Ora usah dadak greneng-greneng. Dewa goblok. Ora usah dadi dewa. Dewa ora ngerti apa-apa. Anggepe apa ayo. Aja mlayu. Ayo. Anggepe apa aja mlayu kowe. Renio. Wong senengane. Nih, dewane. Kok meneng bae? Kowe iki apa? Kok ora kedep? Kowe kok meneng bae apa?